Seniwati Chandra Kirana hadir di hadapan Anda akan mempersembahkan tembang-tembang Campur Sari. Dan didukung pada malam hari ini Parani Selecting, Parani Shooting, Audio JJ, dan juga audio horeg dari kawasan Polong Tercinta. Atas dukungan Anda, audio saudara kita dari kawasan Polong, kita mengucapkan terima kasih. Sugeng dalu, ije
Oh injih. Mboten pamundutan nggih. Kula salam riyin. Sugeng dalu pepanggihan kalian Chandra Kirana Ludruk saking Mojokerto. Iki kinurmatan kunjuk katur panjenengane Bapak Ketua Panitia saha anggota Bapak Eksanto sugeng dalu. Iki monggo Bapak Kepala Desa. Ugi pamirsa sedaya, mbok pilih panjenengan ngersakaken pamundutan gending-gending dolanan campur sari. Kula aturaken minggah dhateng sasana pagelaran. Nggih. Napa Bapak? Caping gunung injih. Injih, matur suwun. Saking Bapak Saking Bapak Lurah. Injih, matur sembah nuwun Bapak Lurah. Mboten ten mriki napa, Pak? Lho. Matur suwun sanget Bapak Lurah. Mpun nyawer niki lumayan kena ge nyaur mekar jare. Matur suwun, rata Pak Lurah. Sampai kemragi Pak Lurah, pancene udane saking siang. Nggih, ben tanahe subur. Nggih. Pak Lurah nyuwune caping gunung niki wau wonten pamundhutaning Riani bojomu tak siliye. Modele ngono. Bojomu tak siliye. Oleh enggak? Oleh enggak? Oh nyele diluk ae lho. Engko dibalekno. Nggih, caping gunung Cak Kamal. Asik-asik. Tak silih nyuwune samboyowan Mas.
seminggu wae yen rasane penak ora tak balik. Cek kula nggih dereng ditembel. Empun sing tiga. Sing kalih dereng. Bocor niki lho. Oh bocor, mboten ditembel bocor iki. Oh. Oh sampean tembel. Nek tembel cek nang terang. Tak tembel kabeh aku kok apa. Jelas. Aku wong kene. Oh inje. Wong iki kene dhewe. Wong mulung. Oke. Monggo Bapak Panitia naik ke panggung. Monggo Bapak Sujat, Bapak Adi, Bapak Santo, Bapak Ketua BPD, monggo. Monggo. Ayo Pak, ngeremekno desa mulung Pak. Setahun pisan. Ini dibaleni bulan Mei. Bapak Anjar monggo. Terakhir noto karo warisan Ganarjaya. Segenap panitia Ruang Desa Mulung, kami mohon dengan hormat permintaan Bapak Lurah panjenengan naik ke atas panggung. Termasuk perangkat desanya semua, Bapak RT, Bapak RW, Pak Kasut. Monggo panitia. Yen sukani walura nggih disawer walura, panitia pokoke munggah disawer walura. Monggo. Walura nggo dhuwit sak tas. Monggo panitia munggah sedanten disawer walura monggo. Ayo Pak Mansur. Piye
yen gunung tak cadonging sego jagung yen mendong tak siling capek gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora elang gone padha lara digoyang bareng-bareng Yo Chandra Kirana ayo sawer-sawer DJ. Nggih DJ Mas. Disawer Pak Lurah njaluk DJ. Operator, tolong diberi DJ lagu Jawa. Oke? Sing asik ngono lho. Oke. Malam hari ini Chandra Kirana kerja bareng bersama Son Horek. Son Horek wong molong dhewe. Siap ikut Chandra Kirana terus ya. Makasih. Jarene Bapak panitia, wani piro? Ya sampean sing nanggap pokoknya sampean tekakno terus. Son Horeknya molong. DJ Masih DJ Masih. Pak Polo njaluk DJ.
Jane Pak engken bedayan dijean Pak. Pas tanda es doyo niku lho Pak. Sampeyan nggih minggah, nggih. 5 lho tak sawer kabeh. Oh nggih Pak ampun sampe. Nyakut featuring Husna Cekova support para music. This is Pemuda Nyepang Nyatu Nyakut featuring Husna Cekova. Support para music. Pedro Sembilan Project. Wis tono kabeh duwe era mending golek maneh.
selikur tak pikiri ramelok duwe ora lewat manjing setur tindak cuwitaku ingat riwayatnya tulus semoga kita bertemu hati rindu berduri sayang tidak tercapai jiwa raga yang tak terhingga berkah tak pindah bestari. Kerajaan Banyuwangi panjenengane Bapak Lurah. Nggih, terakhir nggih Pak nggih. Terakhir. Nggih. Kerajaan Banyuwangi rino wengi sing tau sepi